seneng kalih jenengan. Nggih. Tenang yo kutune ora kok tampa apa ora nek sampun toko aku tak isin aku talungo wae Kakang. Ampun riyen. Kula tak menjawab apa yang Anda katakan. Sido ora. Ternyata song. Gampil. Ora buat apa? Boten tetep kula tampa. Kowe ngerti porane aku pure. Nek jenengan kurip pripun? Layu karo usus. Inilah yang aku tunggu. Jajari kula kepengin roh purike jenengan, tapi sekitar niki. Ngene. Tukang lampu tolong matikan lampunya. Jenengan ku ampun aneh-aneh. Lah kowe iki yo ngono kok yo. Nggih. Kowe ternyata paning atiku kok tapa apa ora wes kadung iki. Kula yo tetep nampa. Mboten nampa gak kowe. Jenengan iku malah aneh-aneh mawon kok. Pun wes kadung iki Kakang aku nek kemempret nek dadamu ngene iki kaya nek kasur sprintet Kakang. Nggih. Jane jenengan iki seneng apa ngenyek lho? Ah, sampe nek duduk aso sprintet iki awakku kelempon sampe. Ya mergo bodine sampean sing kaya sabun ki pusing kali aku tergila-gila kan. Menawi sampean iki seneng kalih kula. Kula iki nggih napa tapi wedi. Nek kok napa kula atase tiyang ngarep anggar bengi terus aku medeni kowe. Aja ngono to. Kok sehidup semati nek sehidup semati nggih sampean hidup kula sing mati. Nek sampean hidup kula yo hidup. Mun nek sing sitok urip sitok mati ora dadi. Kudune padha uripe. Nek mati mati kabeh ngono lho. Sampe mati kabeh sing ngubur sapa? Yo duduk sik kok lagi mati bareng ngene. Kadang aku pengen kok rayu ta. Nyanyi. Nek trimo apa jenenge nek ketoprak ya gandunge memanesmu ala katro. Aku kok wis tau aku digandrung niku terus bosen. Bosen nggih. Dandut. Dandut. Campur saringan. Musike ana prak. Ayo, Di. Gandrung cara Jerman. Campur saringan, Din. Suket ada apanya selamat tinggal. Beres, ajeng kula gandrung nganggo lagune Dedi Kempot. Umume nek wedhus lanang ngene iku wedhus wedok to jigung. Jenengan iku ajeng napa? Aku kaget bareng sampean ngono. Hah, nek mriki nek tak gandrung nganggo sing modern. Misal gawe nuruti jalukane Mas Yanto Warung Asri. Ki mau wis dibakarke apa ngono? Ampun. Ora mbok enehi. Lah dibakarno apa asal? Dibakarno apa? Oga ayam goreng. Alah mboten. Bebek goreng. Mboten. Kompor tahu. Wau pun diparingi anu ayam goreng. Mas, suwunane banyu langit, Mas. Sip. Iki ngiras pantes lakone anyar. Lagune yo anyar. Jalukane Mas Yanto Asri jaluk lagu Banyu Langit. Ayo Mas Ari ndi? Ane campur sari kecer guri sing selalu ning ngarep.
Iya. Eh? Kesusu. Oh, iki kuwi sapa kesusu kok ora oleh penak ya, Kakang? Iya, penak kesusu ya, Dek. Aku tahu kesusu iso kaplok. Kesusu susune sapa ya? Ngono jane cintamu pertama aku. Susu sapi, tak bersih lho, godho gandul-gandul ngamplonge pipi. Oh, masa enggak susu sapi rumahku susu tahu. Tahu pisan ya susune, Mbok. Aku nyanyi sopir-sopir lori. Maksudnya Kakang. Susune Mbok kempir tak lori. Yang ngolong susu nembong, besok tak wene susu. Arno karo sumar kemayang. Aduh, aku dibengingi ini apa ya. Ini apa kan? Kulo turu teng dhuwur suket niku. Rumah sekolah niku ngipi keceblokan bulan. Itu karo aku ya kakak. Dan jenang ngipi ini. Aku ngipi rumah saku timut wedus gitu. Oh, gini kita dadi kasunyatan. Niki kula wedhus e ajeng mut jenengan lho. Ya ampun, mosok kok pengen ngono kuwi. Nek ditua. Nun, nek ditua kan dilati ae. Dilati. Kaya es krim. Kaya es krim. Banyu langit lho. Sawerane 300. Ampun telas. Ampun kula dum-dumno. Enjing-enjing kula tukokno. Katok. Ki katok njero niku tapi kula urung roh ukurane dadi kula tak delok sik. Ya carane pengen roh diukuri dhisik. Heeh. Iki tak dadi kene kan piye nek klebu aku lho. Ayo. Ukuranku iki ya direk pas gedhe ya pas. Oh dadi sampean iki padha karo bis umum nggih. Aku kok cilik ya. Masuk, ayo, banyu langit. Enak. Tresnaku ibaratnya koyo banyu langit singkang tumigo nengati kubiye. Kelingan ademe
duwene. Nganti kapan tekamu bakal tak tentu. Udan krimis teles ono klambi iki. Sroning dodo ben ra garing ngekep janji. Bisa lali ademe gunung merapi porpo melu krungu suaramu ngomongke apa ademe gunung merapi porpo sing neng langgran Wonosari Yogyakarta. Janjine lunga ora nganti suwe-suwe, pamit esok lungane ra nganti sore. Janjine lunga ora nganti semene suwene, nganti kapan tak tunggu. Nggih ya penak nek dirasakno lagu campur sarinan. Nganti aku meneh sikil-sikil. Loh, walaupun kau berjoget tapi masih memenuhi hatiku untuk berjoget di hatiku. Loh, ya Allah Gusti. Kalau ngombe arak kakean nggih Gusti. Sampai aku kepengin berjoget terus di hatimu, Kakak. Niki ngeten. Iya, Kakak. Nek sampean pun kula napa carane menyatakan cinta wis kok buktek cinta sampun wis tak tumpak blek tresnaku karo sliramu dek denok muga-muga katresnanku karep sampean ora bakal ilang selawase wong kancilan mati sing bisa misahke aku karo sampean Kakak nganti besok umpama ana bledek sing bakal nyamber aku muga-muga nyamber bapakmu sik. Lan meneh. Sik tak balik. Sakupama ana bulan Kakak. Ana kelelat sing cemleret. Nggep ae watuke Pak Am wis jegel. Sakupama ana truk liwat Kakak. Nggep ae Pak Am nyabrang ben ditabrak truk iku mau. Diajer. Kowe watu apa piye to Kakak? Srodok serak gorokan iku bar mangan iwak pitik gorengane kurang mateng. Kowe tak gaweke midan. Yo watone apa Kakak? Tetangga sebelah karo batok minum kobandrin. Kowe tak gaweke midan jeruk yo Kakak. Wedang jeruk ning gulane gula madu rasa. Dadi madune dirasakno ning ati iso kemekyar. Kaya dene atiku kelawan kowe. Ngerti apa ora Kakak? Iya iya. Tak upama ning kene iki lho Kakak, sine mau ngono Kak, aku lan sampean. Tak upama ana wong liya kuwi tak anggepen wong ra waras Kakak. Upama kuwi menungso anggap ae kirek sing lagek jujur. Upama kuwi wong liya sapa wae anggap kewan sing lagek kepengin nyerobot kowe karo aku. Bakune karo sampean iso semejo Kakak. Heh. Nek watung paling gas kena trok. Meri nek ana wong pacaran. Muga-muga wae ora ana wong ngero ya Kakak. Ora ana wong ngerti. Umpama ana wong ngerti, ana setengah. Iki ana jarane sapa? Jaran biasane iki jaran sebelah iki anggere roh jarane. Nek yang meneh iki iki payahe opo jaran kuwi kok bunga terus Kakak? Nek jaran sing yo yo. Dikek lho, mosok jaran sambat. Jaran kok suarane kaya bapak. Ora, iku mosok jarane bapakmu. Nek bapakmu dik nganane ngabyuk jaran ya iya. Ku suarane kaya bapak. Mate iki. Lho ya. Oh, alah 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 alah. Mateng iki. Mateng
iki nggih. Lah, aduh. Ya andene ya. Matengki ya. Mat. Kedok. Anjir. Eh. Kok gandengan kaya tergandengan. Aku iki bapakmu, kowe iku buruhku, kowe ora wetengku tak gek jembleng ngene iki. Ngertos. Perkara apa? Masuk angin urung dikeroki. Dino? Nggih, Pak. Rene. Iki kok melu meluan. Mpun kadung cinta, Pak. Cinta, cinta, ape mbok pakani apa? Suka. Kowe iku mek buruhku. Anakku iki tunggal ape mbok pakani suket oka. Masa kula kakeke jenengan? Kula niki buruhe jenengan kok kakeke jenengan. Ayo rene, ayo melu terus. Melu terus. Koe ropiro koe ora tak. Ya Allah. Oh alah. Wis mati ya Pak, niki sakake lho gatelen lho Pak. Ada lho. Nggih, Pak. Dina dina. Wong kuwi. Gatel Pak. Tak mungkak. Wong kuwi mbok ngilo. Lah iya. Piye-piye iku jenenge kowe iku ning kene iki buruh melu aku. Lah ya ngono. Tapi piye-piye kuwi kowe kudune iki ya wedenono aku. Lah iya. Lah ngono kuwi karepe. Kowe kudune iki kowe iki ngajeni aku. Lah iya, lah bener. Tapi piye? Oh, alah. Piye tunggale. Ora sing wedok, ora sing lanang. Retyane ngono kowe biyen iku ora tak tampa kowe buruh melu aku. Langsung dadi mantu nggih, Pak. Mantu? Iya. Aku ora duwe kudangan kowe dadi mantuku. Dino iki wis tak pacangno karo Ragil anake Pak Inggi tak kandhani. Ora bakal kowe iso entuk bojo Dena. Nilo rupamu iki kaya sapa? Pak. Oh, apa? Jenengan kok ki Ragil sing cilik eno ya mayudo kuwi. Cilik ra bohong ya, Nduk. Ning ra anake petinggi mesti sugih ngono lho. Saya kok terus kabeh udo lho, Kang. Ra tau stres kok. Saya stroke mbek stres yo. Nang. Masa kowe amen tok. Gede iki lho, Pak. Ya, aku lho, Pak. Gelem. Gelem, Pak. Ayo wis, ayo dhek. Iya, Pak. Iya, Pak, aku wis gelem, Pak. Oh, iku. Maksud iki sing ngopeni kowe iki aku. Sing bayar kowe iki aku. Terus. Wani-wani ini apa ngepek bojo anakku. Sing wani sapa? Kowe iku wis tak sekolahno dhuwur. Lah yo ngono lho. Ngono kuwi lak kono kanggo conto. Elek-elek ngono. Lah yo. Sing kok seneng iki wong stres tak kandhani kowe. Lah yo. Oh alah tak. Wis ora dongani wong tuwa belas. Kowe iku ape tak entukno Ragil? Ki wani pira kang kon ngajeni lho? 8,5. 10,000. Ora iso, 9,5 iso, 9,5. 20. Wis gawe paling beler kok. Lah aku iki bangsane cemek ngono apa piye kok. Ya sajange kenten ngajeni lho, Pak. Meneng lho kale. Kon meneng yo meneng kale. Meneng sing ngomong dikeprok. Ora ngilo bakar pisan. Meneng. Meneng duyo sae obah. Aja terusno, lem kowe duwe rasa karo anakku.
Nek ancen njeng duwe rasa karo anakku titen iki kowe. Pak, kula tak pacul, langsung tenan kowe. Langsung tanduri gedang. Bantah, boten bantah kula njlentreh. Piye? Kula tak takok jenengan. Tak jawab. Seumpamane niki. Oh, begitu. Iya, iya, iya. Anda mendapatkan hadiah kipas. Niki kula dereng ngomong. Pak, Pak Bayan. Umpama mawon nggih jenengan duwe majikan rupane ayu wonge sugih jenengan iki buruh terus majikane wedok niku seneng sampean jenengan pripun ya belum ngestono ya iya umpama sing wong tuane mboten angsal kedai pun pateni arek tangan utang dhisik tak utang iki arek tak utang. Suwun sewu nggih, Pak. Jenengan ki ambek ingkang ngongkon lho nggih. Kula panapuntene. Iya. Lah saiki umpamane posisine jenengan teng kula. Nggih. Jenengan terus disenengi karo anake bose. Delalah bose mboten angsal. Niki pripun jenengan? Jangan kelamaan berpikir dong. Yo, aku kan sudah bersiap-siap. Yo. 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 Apa? Kalau ditutupno aku. Lah kula rak takok niki pendapatnya sampai. Pokoke nek perkara iki ora entuk. Denok tetep tak rabekno karo Rahil. Umpami denok mboten turun, Pak. Kudu gelem. Rame-rame iki lho, Pak Lurah. Ono petinggi barang kok malah. Monggo. Darak, Pak. Yang dalem, Pak. Endi mantumu iki? Nika denok. Denok. Aduh, bilang-bilang lo aku. Mana ini? Oh, alah. Lodoh. Wah. Langsung gawe talangan, Dik. Waduh, calon mertua. Aduh. Ragil, Tony. Ragil. Pak, iki sing arep jodohke aku, Pak. Ragil. Orang tua peripat, Pak. Ya, matanya picek ya, Pak. Diesel kepala desa
duwe. Bapu piye? Tukang ngarep jalan. Delokan betone karo ragil suke duit bocae bagus gagah pitoso ora kaya gaponmu kaya tinggo bocor bocor lah tak benok piye alahku monggo monggo iki matur sembanun calon mertua anakku pinter cah. Aku sendiri mau kursi malah mau nunggu kowe. Bapak mogol, jarang-jarang aku mau jumpa kursi. Bayang kampret ya bapak mogol. Kampret ya pak bayang kampret. Anakku, pinter ya. Jaluk pangku, ki. Dek. Pun pulang beri kemauan. Dejer karo. Lakulane kok pecengesan Nino kowe karo aku. Ora aku waras kok Nino lho. Nek kowe yo Nino wong kacamata man. Aku ngomong apa? Kok wetok. Aku ki ngomong Nino kok malah ngomong Ino iki. Kebetulan kupingmu wah batu tok. Yo geso rencanane metu tukono pasir karo semen. Mesusan tancor mungkin. Pangapunten Pak Inggi kok an kanthi ngoyo teko tenggone niki kandang kula. Aku iki arep bacutno rembug ngarep kae. Oh nggih. Yen anakmu arep tak entuk ki anak. Oh nggih, kula mbon sarujo. Nanging nggih bali-bali menapa Pak Inggi? Ngene san. Rada wonten rewele sithik. Rewele bab apa san? Anak kula denok niku malah jebulane diengkeki kalih buruh kula niku. Tegese dengkek iki ya. Dipacar. Nggih. Disenengi. Karo buruhmu. Nggih. Pripun calon mertua? Calonmu iki disenengi buruh kae. Denok disenengi bekakas mengkono iku. Apa bener, Dik? Bener ben. Bener. Nggih. Bener. Ora ajar. Oh, marah. Mikir, aduk mana ya? Mikir, aduk bisa main pak? Apa apa? Lapo, hey, anak bayar? Ya. Pikir apa? Wenger di mana? Apa? Holy dokter. Pak, apa? Sampai nak omong ojo dhuwur-dhuwur. Wong suke, wong suke kok nganggo helikopter? Upama tuku helikopter ngetoprak mbok parkir ning ndi? Kene dhuwur wis telem kok. Yo ana helikopter dhuwur telem. Lha potongane koyo kitiran montor. Potongane sapa sing koyo kitiran montor? Ngerti? Erah, apa isi? Tisu basah. Isine iki BPKB karo STN. Oh, dadi jenengan iki tukang gadekno. Tukang gadekno enggak. Lha kok isine BPKB karo STN? Bapakku iki tukang jujukane wong. Wong butuh duit marang nggone bapak. Jaluk duit jaminane BPKB. Wong sugih. Wis ngene wae. Kowe nek mumpung kena tak kandhani aja sepisan-pisan kowe cedak karo calon bojoku. Sopo maksudnya ini? Denok. Mergo denok iki wis ameh entuk aku. Sing cedak sopo denok ning kono aku ning kene. Wis ngene hati-hatian. Kowe aja cedak tak wene duit. Ning kudu janji ya aja nyedaki denok gak. Duit taline ra piyah mlebu ora. Wong sugih. Duite ditaline ra piyah. Duite wong sugih kok. Wedi nek ditalang tuyul. Tolong tuyul lapane. Gelem aku. Jangkrik. Niatnya gua kayak apa? Aku gua anggap irek mudah teman. Balik kayaknya nggak cukup. Ya. Duit tak pernah nak kue. Ya. Nengkel jodoh cedak karo.
Nek syaratnya siji. Siji. Duit iku kok nek tekan jero balek kok aku jagane kreditan sesuk. Oh, jangkrik kok ora betul. Ora butuh. Ora ngono le. Nah, mene iku yo sing ikhlas. Ikhlas lho ya, Pak. Mene, Pak. Nyetel duit saya ketep dereng, Pak. Kurang tahu dereng, ya sudah usah Pak, Pak Iki apa? Ini kan pun nanti dibuat kok uang salah aku apa? Bodoh nih uang, jajan tak buat kok ya Pak. Wah, aja macem-macem karo wong suge. Iki ora urusan desa. Iki urusan asmara to. Iki apa? Kowe nek macem-macem kowe kepengin gak duwe ndas piye? Ya ngopo kan? Lho nek iki urusan-urusan asmara urusan hati. Ora urusan desa, nek urusan desa aku gak wani sampean. Tapi iki urusan wong wedok. Iki biasa. Iki piye kok Pak? Waduh. Jenengan tawon becak jenengan lempon meneng mawon. Apa? Wani-wani nek calon besanku kowe. Wake aduh. Oh. Kenapa lagi? Ben, apa ni sokok semua macam mana? Joko Gimblo, Gimblo, ben orang cekak arwanak. Oh, ini juga kau tak pecat hati buraku. Yes, tuh. Hati mantu. Orang hati mantu, minjat kau mantu. Dulu eh. Kau ini kawan minjat tu. Dah iya kau dulu tau orang. Koro-koro kau aku kan minjat. Kau yang minjat tu, jangan kene. Kau yang rapang. Minjat, minjat. Iya pengok, iya pengok, apa pengok pun. Ayo, ayo. Nakir. Nakir. Beda, ayo kita minjat. Joko ya. Pripun kula nate jenengan ngoni, Pak. Kula matur nuwun. Dinten niki mbok menawi pun mboten rejeki kula kula nderek Pak Bayan kuampret. Kula jenengan tundung minggat nggih mboten napa-napa ning kula nyuwun wekdal sekedhap. Kanggo apa? Pamitan karep Dena. Pamitan karo aku ae. Dilu, Pak. Dena, Pak. Sak ritu ngono lho, Pak. Pak sedilu yo, Pak. Yo yo yo. Entuk apa aku? Sedilu. Sedilu tenan. Yo yo yo. Sak. No. Wes, satu suwe-suwe. Aduh suwe-suwe. Sak. Kowe jodohku ora bakal ketemu meneh. Aku jaluk karo kowe ora kena prawane tak anteni randhasno. Ning welingku yo no, anggere esuk bojom karo marotuang, gawekno kopi kemateni. Nek capu yo bacelek. Jodoh kemateni yo. Wes nak. Kowe tak lunga apa ora? Nggih, Pak. Lah, kowe ngene dalane ora nek ora yo tanter, Kakang. Eh. Arep opo? Kowe iki calon bojoku. Kowe ning kene bae. Ayo tak lunga. Nggih, Pak. Kula lunga ning kula nyuwun sego niki. Tak panane turut dalan nek rawa kula mle wong kula yo rubo bayari. Ora mikir bayaran, ayo gawane tekane. Apa kowe pengen piye? Ayo! Dines! Apa milik? Wacok. No, Kakak. I love you, Kakak. You love me, no? I love you.
Kowe ku ape tak jodokno karo Ragil tak kandhane. Kowe dijodokno karo aku, Dik. Kuwi ditep keplon iki jodoke karo tukang kas niki. Iya, kowe duwe bojo aku penak lho, Dik. Penak engko ngendi? Mangan gelem rokok gelem nyambut gawe mohok lho. Ora entuk kowe kok bojo kaya aku. Heh, Gil, yo ngomongane. Kowe iki yo aja ngandelno peh wong tuamu sugih. Wong sugih kok masih sugih nek bapakmu sesuk wis ora duwe donya, kowe ya kudu nyambut gawe. Ngono lho, ketah nyambut gawe. Iya. Santai mawon, kula sampun gadah gawean kang gumathok. Ah. Syukur. Nggih. Gawean napa le? Kandhake bojomu. Kula pun nyambut gawe teng anu nang bang, Dik. Nang PRI? Ora, Dik. BCA? Ora, Dik. PNB? Ya ora, Dik. BNI? Ora, Dik. Lapang apa? Banjur Rembang, Dik. Lho, anake petinggi kok ngemis. Anake petinggi kok ngemis pripun to? Sini, bapak to. Ya anane ya iku apa? Wis, wis tetep tak kawenno karo Ragil. Digawene kalene iki. Iya. Mosok kula kok kalah karo anakku kula. Mun kula kulo wengi penting mengke dina didodokan ditemtokke. Ragil dadi bojone Dena. Wah, aku pasrah karo kowe sak. Nggih, aja nganti diganggu karo guru. Mboten tanggung jawab kula wong guru kula pun kula tundung rumah. Nyambut gawe iki. Ayo awak, kok tak mlompeni anak kula. Bareng bajine, bareng-bareng. Hati-hati bajine bareng. Nggih, nggih, kok bajine. Wong sugih dateng sisan kok malah ra gelem. Wis tak opeh nang.